Mbah, tembu ndi? Iki arep ndandakne tip putrane rusak. Putrane rusak. Iya. Jadi anake luwih cilik neh ngono. Anak jenenge. Putrane iki rusak iki. Lek putrane rusak di pondokne, Mbah. Kadek piye to? Putrane di pondokne piye? Iki tipku ki rusak putrane. Lah iya lek putrane rusak di pondokne ae. Iki ki kok Dek, iki di pondokne tipku ki. Piye jadi putrane? Lah iya Maksudnya, iki tipku ki rusak putrane. luwih cilik lek putrane. Apa? Piye to? Iki ki rusak putrane iki. Sing rusak Lah iya maksudnya sing ngono rusak lho. putrane luwih cilik neh lek putrane. Lah iya iki ngene iki lho. Lha piye to? Lah iya jaremu putrane rusak. Lah iya Berarti iki lek rusak ibuke- tak koyo ibuke servis. rusak ora lek ibuke lek putrane. Lah dalah malah barang ini malah duwe ibuke barang. Jadi iki. putrane rusak. Lah iya iki tipku ki putrane rusak ngono lho. Lek putrane rusak di pondokne ae lho, Lah Mbah. dalah. Beh, piye iki tak banting lho ki engko. Beh. Anu ku malahan. Kan ngaji, Lah, iku melu lah, pengajian ngono lho, Mbah. Lek Ngerti. putrane rusak biasanya langsung Lah, lah. kok ki piye to? Pitakonmu ki. Jadi putrane rusak. Lah iya. Putrane rusak toh. Iki tipe putrane Lah rusak. iya lek putrane rusak di pondokne ae, Mbah. Alah mbuh, ngono ngene Piye to? piye to? Karek Iki meng nyapa? iki wis rusak putrane, ngono lho. Lah iya lek putrane rusak di pondokne, Mbah. Loh, Lah iki maksudnya sing loh, lek loh. putrane kan berarti luwih cilik neh ngono to. Karep ora. Iki lho, iki. Iya, iya. Putrane iki rusak tak dandakne yang kono nggone servis kono ngono. Lek lek putrane rusak lek dandakne nang musola nang masjid, Lah dalah. nang majelisan ngono kuwi lho, Mbah. Piye to? Dandakne putra kok. Lah iki sing rusakke iki lho, Sik, putrane sekolah rusak. apa ora? Sekolah apa ora? Lho karek malah sekolah. Kelas piro? Wes mbuh ngono ku piye kowe? Putrane iki lho, Mbah, kelas piro? Oh, iki lho. Iki lho akiumu iki lho. Heeh. Ngene to. Pitakonmu ki piye? Sik tok, iki meng nyapa sampean mengki? Aku ki arep ndandakne tip putrane rusak. Lah iya lek putrane rusak, biasane luwih cilik berarti putrane. Yes. Oh, Iya toh. pondokne ae. Lah. Karek Sik kelas piro? Kelas piro? Lah dalah. Iki lho, tipku Iya. ki lho sing rusak putrane ngono lho. Putrane to. Lho. Omahe ngendi? Alah Putrane wis gini. mbuh ngono ki piye to kowe ki? Wah kadek angen rumah satuku jak. Piye to? Karek Mbah? malah koyo musuh ki piye to karepmu ki? Jaremu putrane rusak. Lah iya tipku ki rusak putrane ngono lho. Lah iya berarti Arep tak dandakne nggon servis ngono luwih lho. cilik berarti lek putrane berarti. Iya iki karek luwih cilik piye lho? Iki kan berarti bapake lek putrane rusak. Ah salah, wis angel kowe ki angel. Iki kan lek bapake. Iki bapake apa piye to maksudnya? Iso, tipku ki rusak putrane ngono lho. Oh, teke putrane bapake. Alah mbuh. Iki teke bapake to. Berarti Mbuh aku ora ngerti. Piye lho, Omong jak rondingan kok ngono piye. jaremu putrane rusak. Iya, iki ki tipku ki rusak putrane ngono lho. Lek putrane rusak di pondokne, Mbah. Kowe iki jane ngene apa ngene to? Piye to, Mbah, maksudmu iki, Mbah? Akiumu ki lho. Lah iya kan putrane rusak to. Ya ampun, aku Melu pengajian, Mbah. lah. Adem kok atine adem. Lek putrane rusak biasanya kok adem malah Sing sregep. rusake iki putrane. Lah iya ngono putrane lho. iki to, Mbah. Maksudnya Lah iya putrane iki lho sing rusake. luwih cilik to Wah, maksudnya. kadek malah panggah ngono. SD, SMP. Walah sembuh. Piye lho, Mbah?